balik maneh tuku semangka. Aku poso gak tau mokel sebab ganjarane mlebu swarga. Ceramah Ustad pancene nyoto. Bedhog banter suarane gelem ngrungokno ludruk gedhe ganjarane. Iki ngono wayahe poson mulane buka warung kutung gawe teh
supaya gak ndadekno kesalahan apa. Kita menungsa urip kudu saling menghormati, ojo duweni sifat iri lan satu-sane tepas lira dolor kudu dilakoni iku mertondo saling menghormati ngomong sak ngomong ya alhamdulillah. Aku jengkel. Karo ya pancet karo insap. Bolak-balik mesti insap, bolak-balik insap. Mangkane nek bolak-balik persoalan balik insap. Insap iku titipno nang ngene penitipan sepeda ngono. Bon binatang ae. Nek kono kan iso dipakai. Rewek macan ah, tapi gak mungkin wong areke wis koyo macan. Gowane ketok magic e. Didodokno. Arek dikenteng, arek dikenteng. Arek wis ambekane mengkis-mengkis tambah dikenteng. Iki mau ngomong terus terang gak poso dino iki jarene. Lha nyamuk lho. Dino iki dino wingi gak poso, wingi gak poso. Pancene gak niat poso. Cerita maneh? Aku maneh. Cak Pendi. Cak Sapi. Mbuh. Pancet. Dulur-dulur kabeh tolong kula nggih. Pendengar ludur kabeh niku. Ya pesen apa kok tak sampeyan. Keluargamu kumpul. Budal aku. Gak ngono nek durung ana ubur apene kaya lawon, kaya kembang. Gak usah akeh sing dipikir. Ikhlasno ya. Dudu iku rek, iki masalah bojoku. Lah bojo Kate Riyoyo, aku mari digudho anak saiki digudho karo bojo. Lah ya bojomu iku ikhlasno ae. Ijolno ae. Gak masalah iku. Apa? Bojoku iki lak Kate Riyoyo iku biasa lak. Melok iku arisan jajan iku lho. Oh, ya wis omom. Lah iya. Seneng awakmu meneh jajanmu akeh nang meja. Ya karepe lak nyicil lah, Cak. Engko nek apa Riyoyo oleh jajan gak tuku. Ya. Akeh-akeh ngono lho nyicil. Soale wis oleh teko arisan. Ya dalam waktu setahun kok nek akhire pas Riyoyo iku jajane kita kelompok. Alhamdulillah ayo meneh ning omahe Incap. Saya temenan. Gak usah. Lho kok gak usah wong aku bisi paling isi aku. Mari salat Id langsung prono. Iya. Aku mari Riko. Terus Cak Gus. Gak, aku gak rono. Lah apa? Gak warung bojo penong kok takon ae ambek aku. Wong bojo penong takonan. Ngene lho, Cak. Lah bojoku iku iki wayahe oleh arisan jajan. Dadakno boreke mlayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Arek iki rek. Rezekiku. Rezekimu. Rezeki dengkulmu. Untung kan gak ditarik bayar arisan jajan. Loh, wis iku bayar dalam setahun iku bayar rutin. Lah ikate Rio ya iku wayahe narik. Bareng ngono boreke mlayu. Arek gendeng kabeh. Ya apa rek sedekah iku ya apik. Iki serius iki? Serius makane aku iki goleki wong ya gak ketemu. Bojoku ngamuk ae. Gampang. Nek awakmu kepingin iso ketemu barek wong sing nggawa melayu arisan iku mau. Arisan jajan iku. Teko namaku. Nah, iku. Gowo kopi barek gula. Wis. Nek gak ngono teko namaku. Iya. Riyo Der ya, ono karak akeh. Wis Kak aku nanggone Abah Cipto ae kartuan spesial. Kabeh iku mang kudu duwe semboyan. Iya. Aja lali semboyane. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Surabaya. Produser Sukasih SI. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Koordinator Karawitan Cak Trio Umarwanto. Operator Cak Isnan. Dalu niki ndamel lampahan Hidayah Ramadan seri pitung. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono saking studio kita ngaturaken sugeng midhangetaken.
Iya nak. Dugi mriki badhe ditangket. Pripun Bu? Alia pun kepanggih. Nak durung ketemu nak. Ya wis rewang-rewang ngono nak ya. Ibu njaluk tolong supaya Alia ki nang ketemu. Ya apa kabar arek iki ya apa? Ibu sedih nak. Nek eling Alia. Ono endi ya nak ya saiki? Dongane awak dhewe ya wis dijabah ketoke karo Gusti Allah. Wingi ku si pelakune ya wis ketemu di omah kosong aku karo arek-arek takmir. Sinten Bapak? Nah, engko wis Sinten pelakune? Apa iku ae ya. Nek saiki ku kurang jelas. Soalnya kan iku kok sing ngono kan polisi. Ngono ya. Wis tak ketemu tak gawa mrono. Ngono. Lah kuwi wingi sing gak tak oleh melok iku lho. Iya, Pak. Gak oleh melok. Auliane kepundi sakniki? Lah ya iku kari Auliane kan dibuka titik-titik iki. Ketemune dibuka titik-titik, Gusti Allah buka titik. Berarti kan dongane awak dhewe wis dijabah ngono, Bu. Wis aja nangis ae. Kula Aku iki yo sedih nek sampe nangis. Kula kalian adis nggih kuwatir pada si Alia pun kula unggah teng Facebook, teng TikTok tapi nggih. Oh iya nak, iya. Iya matur suwun nak ya. Ya wis nasibe Alia nak, ya wis ya ngene Bu, muga-muga alias gak ono apa-apa nek ketemu. Ya muga-muga seger waras, selamat ditemokno karo apik. Dungane awak dhewe kan koyo ngono sih Pak, anake dhewe ki. Jane selamat. Cek gak dijahati wong. Dungane awake dhewe aja tambah. Pak. Iku wingi apa Pak sih ngomong kotak amal? Kotak amal masjid. Iya, jane ilang ya. Yang ilang. Dadi 15 iku kari siji. Terus kotak sing gedhe siji. Wis cekel aku apa Heri ku terus karo si Bejo. Jadi gak iso nglawan mendem. Wis meneh ya. Oh, arek mendem Pak. Ya iki jane melu wingi ku arek iki gak tak olehi. Lah arek wedok-wedok terus ya opo. Diparingi mlebet kali Bapak. Iya. Ya foto ado ae ta kok nang ado. Wis saiki ayo. Saiki wong mendem iku mlebu nang masjid ngono nak yo. Nggih. Kok sapa masjid? Mlebune yo gak mendem. Yo coba masjid iku ono karepe ku mang. Ati nyolong kotak amal iku. Terus sing biasa sing ngersiki masjid iku sapa iku? Ya, aku ta. Iya. Ayo, Bejo ya cak hari barang iku. Iyalah iya. Ya sing ngitung iki barang iki sing ngitung ngene. Iya ngono cek iso keserebutan ae. Padahal si Bejo karo cak hari iku sewengi. Ya iya kan ono masjid terus kan gak ada mulai. Kok gak sungkan ngono lho ono wong terus mlebu njupuk kotak amal. Loh, masjid iku kan CCTV ini ta? Gurung ono. Ya insyaallah nek wis mari ketemu kabeh usul arek ya ngono iki. Dipasang CCTV. Tapi ya tadi nek ono maling iku CCTV ini didelok. Nggih, terus iya, mek ngono tok. Enten rekamane ngoten niku Bapak. Iya, mungkin saged diparingne teng kepolisian. Sing terus digoleki dicekel, aja didelok tok nek didelok tok padha mendelok TV. Iya, kok dudu nang kepolisian terus kok digoleki malinge. Yo enak ditukokno ae lho wis urunan piro ngono. Nah, kan mesti ya kudu rembukan pengurus liyane. Gak iso sak jejak nyet mergo awake dhewe oleh musibah ini terus langsung awake dhewe kutusan ya gak ngono, Bu. Aku lupa nyen pirang-pirang dina ketok Alia. Ya, tengere kate ketemu. Wis muga-muga Pak ya. Tengere kate ketemu. Nang diterno wong mulih ngono. Bayanganku iku koyo ngono iku, Pak. Alia iku wis muga-muga nang omahe wong sing bener-bener apik, terus sayang mbek Alia, aku ditemokno wong sing koyo ngono iku harapanku. Hati aku iki pirang-pirang dina kek prosoku Alia aku nglembar ae ngono. Ya, iku mau sing poso sale kan urusane mbek masjid. Dadi sing poso iku ya diurus sampe sing kuasa dhewe. Dadi awak dhewe iki didudui iki lho anakmu wis mulai jange ketemu didudukno iki bagere didudui ngono kira-kira lho Bu. Iku sing kuasa sing ngerti. Ya yuk tetep iku mau wis ndonga aja pedhot.
Sampeyan ojo nangis ae, sampeyan nangis ae iku tambah Jenenge loro. anak, Pak, ya apa? Iya wis aja. Ya sakjane wis tak kuat-kuatno. Dengan ikhtiar mawon. Iya nak, wis gak kurang-kurang. Ibu iki ya wis ndonga, ya wis usaha supaya nang ketemu Alia. Tapi kok sampai saiki guru ketemu yo. Kok nek Aulia teko nek wis sampean kudu ketok seger lho, Bu. Ojo sampai kuru, kok dadi sedih maneh dadi lorone Aulia bisa. Gak Pak, wis. Tapi aku yakin koyo dalam batinku yakin nek Alia ketemu. Aku dhewe yang ngono. Aku ambek arek telu iku, arek loro iku aja ambek Cak Hari iku ya tetep ya ndonga wong telu. Insyaallah Alia nggih sehat kok mriko. Ya nak wis ayo ndonga bareng-bareng. Ya wis ayo beratarawih saiki yuk bareng-bareng ya. Ayo mari maghriban nek. Ayo. Ayo. Tombo ati iku limo sawarnane. Maca Al-Qur'an Yayasan Prima Sukses Pemekaran PP. kabeh pindho salat wengi lakonono. Kabeh telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat kudu weteng ingkang luwih. Kaping limo tikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Ngene iki kecerobohanmu ngerti ya. Ngene kene iki apa gak iso metu Mas ayo. Ngomong sak ngomong ambek wong iki sing Kadang awak dhewe. ngene iki awak dhewe mendem wis ya, kadang mendem iki tahanan kaya ngene gak iso metu iki. Karo yoyo digawe nang polisi karo aku ora iki. katir yoyo gak iso kepethuk kanca-kanca ngene iki ya apa? Oh, peno. Salah. Peno. Aku. Umpama awakmu iku ngerti, ya gak angger ae ngomong sak ngomong. Awak dhewe gak sampe kedaden kaya ngene. Ngono lho. Iki nek perkara sing awak dhewe njukuk kotak amal iku, gak apa-apa awakmu. Apa wis kadung kebacut ngaku, tapi situk iku aja ngaku sing awak dhewe buat wedok. Keluar. Iya, Pak. Yang namanya Demo mana? Kula Pak, nggih. Duduk. Nggih. Medal nggih Pak, sakniki nggih kula Pak nggih. Bener awakmu sing njukuk kotak amal. Nggih. Kula njoko Ping piro awakmu njukuk? bolak-balik. Saiki sijine sapa iki? Bakir. Kula, Pak. Lungguh kursi iki. Bakir, Pak. Iya. Apa bener awakmu sing ngajak Demo iki njukuk kotak amal? Olah nopo kula ngajak-ngajak niku. Kula niki justru dijak kali Demo niki, Pak. Nek kula niki mboten nate sajane. Mendhet kotak amal niki. Demo niki sing ngajak kula. Oh, no. Kula niki mboten oleh-oleh, Pak. Kula niki tumut betot tok. Kotak amal iku duwe mbok gawe apa? Ngombe. Oh, gawe ngombe. Nggih. Iya. Nek Demo niki damel ngombe, Pak. Terus awakmu? Nek kula mboten nate ngombe-ngombe, Pak. Kula niki mboten purun ngombe-ngombe ngoten niku, Pak. Awakmu gak tau ngombe. Mboten nate. Tapi laporan sing tak tampa ketika awakmu dicekel barek warga iku pas ngombe ning gone omah kosong. Wah. Pas mendem ning omah kosong iki bener. Nggih, leres. Bener. Mau Demo. Kula. Ya, Kula Demo. Demo ambek Bakir. lho kula niki ngetutaken tok, Pak. Cuma ngetutaken tok kula niki. Tapi nyatane ketika awakmu digone ngene kantor polisi, awakmu berbau minuman. Lah kula kan dikengken botol-botole Demo niki. Terus? Ngoten lho. Terus kula disenggol botol niku numplek tenggane napa lambe kula ngoten lho. Oh ngono. Nemplek tok niku. Saiki Mboten kula Bakir? minum. Awakmu pindah lungguh kursi iki. Lho kula ngene mriki, Pak. Iya. Lah napa Pak kula, Pak?
Nek awakmu gak terus terang akibate engko ngerti dhewe. Sepisan awakmu nglakoni nyolong kotak amal. Ping pindho kabar sing tak tampa jerene awakmu sing nyulik arek wedok sing jenenge Alia iku. Allah nopo, Pak? Mboten, Pak. Tapi nek kotak amal nggih pun kula akoni. Tapi nek napa nyulik-nyulik niku mboten, Pak. Temen. Mboten, Pak. Saestu mboten, Pak. Temen apa nyulik? Mboten, Pak. Saestu. Nyulik apa mboten? Mboten, Pak. Apa awakmu njaluk tas terus? Lho, demo, Pak. Nggih. Demo, Pak. Nggih leres niku. Lah, sing ngejak nyulik sapa? Bakir. Lho. Mo. Kon kok iso ngarani aku sing ngajak. Maksudmu ya apa, Mo? Awakmu gak usah ngengkel kancamu wis demo ngaku. Apa awakmu kepengin ngrasakno angete kursi iki? Mboten, Pak. Pun ngeten mawon, Pak. Monggo api-api anaten, Pak. Maksudmu? Kula ngaku tapi pun dinapa-napakaken nggih, Pak. Nek pancene awakmu ngaku gak apa-apakno. Mboten, Pak. Iya. Nggih, Pak. Kula Pak nyolek, Pak. Kula, Pak. Terus nggih, Pak. arek wedok iku mbok buak nang ndi? Mau pateni? Demon iki, Pak, sing buak, Pak. Tengah alas mriko nduk jalan sepi-sepi mriko. Oh ngono. Nggih. Terus arek iku mbok apano? Selama dalam perjalanan teko omah sampai alas ki mau. Kula bungkem. Mbok siksa. Nggih. Sing ngongkon sapa? Bakir. Demo. Iya ngono lho. Kon aja ngaku, Mo. Ya apa demo? Bakir, awakmu ndi dulur? Di wong tua? Enggak ada, Pak. Di bojo? Enggak ada. Umpamane keluarga. Tapi pun mboten tadi, Pak. Dadi. Kula pun duda, Pak. Umpamane keluargamu disiksa dibungkem ngono perasaanmu ya. Waduh. Nggih mboten trima kula, Pak. Nek awakmu gak trima, kena apa awakmu nyiksa mbare Alia? Ngapunten, Pak, kilap, Pak, kula, Pak. Kula kan jajane jatuh cinta, Pak, kali Alia niku, Pak. Tapi Alia mboten purun kalih kula, Pak. Oh, awakmu ditolak. Nggih. Mangkel. Nggih. Terus mbok culik, mbok buang. Nah, leres niku, Pak. Mangkel, Pak, kula tiyang jaler mboten dikarepi kalih lari wedok. Awakmu kudune lek ditolak arek wedok ngono iki introspeksi. Apa sebabnya kok sampai awakmu ditolak? Lah niku kula sing mboten ngertos. Padahal nggih kula duduhi yatra kula kathah. Kula nggadah mobil sik mboten purun mawon, Pak. Cinta iku gak memandang harta benda. Lah terus tapi teko ati. Nek pancene awakmu arek sing apik mestine arek wedok seneng bare awakmu. Tapi dengan kelakuanmu sing bejat kaya ngono, arek wedok ya wedi bare awakmu. Kula mboten bejat, Pak. Kula kan biasa-biasa mawon. Kula nggih cuma ngombe ngoten mawon, Pak. Kalih niku nyolong kotak amal. Saiki Bakir barek demo. Nggih, Pak. Awakmu wis ngakoni kabeh perbuatan. Nggih. Saiki awakmu kudu tanggung jawab menjalani hukuman. Loh. Terus mau kula mboten dihukum, Pak. Kula kan pun ngaku, Pak. Lah ya dasare awakmu ngaku dengan siji pencurian, ping pindho mencuri kotak amal. Padahal aku ora ngerti lek kotak amal iki amale wong-wong sing diklumpukne kangge dadi siji kanggo pembangunan masjid. Awakmu aja kakan ngengkel, iki nek kantor polisi. Aku bertindak kejem nang awakmu iso. Tapi aku bulan-bulan ngene iki sik duwe rasa ngesakno bare awakmu. Tapi secara pribadi aku gak sampai hati. Tapi secara hukum awakmu kudu menjalani hukuman ini.